apa raiman duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem iku bisa rusak pikiran ojo diteruske mendeme mergo ora ana untunge ya cepet marenono mendemu ben dawa umurmu asik coba sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditubake ambulan ya wis cukup no anggonmu mendem ya wis cukup no anggonmu gendeng yo mari-mari yo leren-lereno ojo diterus-terusno tutupan botolmu tutupan oplosanmu imangan nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu imangan nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane apa raiman duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem iku bisa rusak pikiran ojo diteruske mendeme mergo ora ana untunge ya cepet marenono mendemu ben dawa umurmu asik coba sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditubake ambulan ya wis cukup no anggonmu mendem ya wis cukup no anggonmu gendeng yo mari-mari yo leren-lereno ojo diterus-terusno tutupan botolmu tutupan oplosanmu imangan nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu imangan nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu imangan nyawamu ojo mbok terus-teruske mergane ora ana gunane tutupan botolmu